Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak. Pripun kabare? Dinten iki awake dhewe sinau babagan Panca Ndriya. Sinten ingkang sampun mangertos? Saben manungsa duwe perangan awak minangka piranti kanggo ngrasake. Piranti mau ana 5 cacahe. Piranti mau diarani panca ndriya, yaiku mata, irung, kuping, ilat, lan kulit. Ingkang nomor setunggal, mata. Gunane kanggo ndeleng. Nomor kalih, irung. Gunane kanggo ngambu. Sing ketiga, kuping. Gunane kanggo ngrungokake. Sing kepapat yaiku ilat. Gunane kanggo ngrasake. Ingkang nomor gangsal yaiku kulit. Gunane kanggo ngrasake adem, panas, alus, lan kasar. Diemut-emut nggih. Panca ndriya iku piranti kanggo ngrasakake. Cacahe wonten gangsal yaiku mata, irung, kuping, ilat, lan kulit. Coba sakniki wangsulana pitakon iki. Setunggal, mata gunane kanggo. Kalih, irung gunane kanggo. 3, kuping gunane kanggo. Sekawan, ilat gunane kanggo. Gangsal, kulit gunane kanggo